yo wis ngaku dhewe iki. Mboten. Lho, wau sampun lho Pak, jenengan kesupen. Kedopraran penonton yo ngene iki. Wau jenengan sampun tak let jenengan kesupen lho, lah jenengan tuwek kok kula sing salahne kok. Kapok tuwek ora tebasne wi ora. Urung metu kentos. Nadyan bocah iki lagi radang tenggorokan ya tak paksa kudu makan. Ayo wong bengi nindan awan gusah manuk. Ya suarane serak. Ora digusah manuke malah diceluk ora. Manuke sinten? Manuke sinten? Manukku ning omah aku lak duwe to kayak kutut kae. Ngepleki. Ngepleki ya. Kaya Doro kuwi ora. Sehat to, Nduk? Insyaallah. Ya, pancen ya wis disehat-sehatke. Yen dong rame disyukuri. Nggih. Yen lara ya tetep kudu disyukuri. Aja gawe disusah, aku ndak tambah nemen ya. Nggih. Ye kabare? Reng, tanganmu ora plak-plek kuwi haji barang ora. Apa pe haji? Apa pe haji ki demek ngene ora ento to? Lah Banyol komunikasi ya kene ora kudu demek-demek ngono kuwi. Lho kok didemek ora ento apa barang najis? Lho, wong iki putuku. Putu-putu watakmu butuh-butuh kok ya ngono kuwi. Wis ngene wae, yen kowe pancen meri aku tak lungguh kono, aku kowe kene. Dadi kowe iso demek sinden. Ora aku ora pengen demek sinden kok. Lho, aku pengen demek mbak sing ijo kae lho, sing ya sabar nggih, Mbak. Bar niki jenengan mriki. Mboten Mbak guyon niku namung guyon niku terus anu. Ora yo kok guyon apa serius kok. Lah iya. Nembang kok ayo. Nggih, nembang napa, Pak? Langgam kadung tresna sak bawane. Waduh. Nggih. Kowe aja dicincingne ngono jarike ndak kaya wong banjiran ora. Lah Ndelok kedawan cincing iki, ora. Wis cahe cilik parange gedene sakmono. Ayo, apa-apa. Iki bocah iki ngopo to lagiane kok elek. Sinden kok ngenah ngene iki. Tak unjukne iki lho, Pak. Sinden sih sing demes kaya Mbak Kes ini. Ngono kok ngenah ngene. Kaya bakul godhong kowe. Terus napak tilas. Iya. Kulo dikandani karo Pak Degaring gatekne mergo penampilane penting, Om. Nggih. Lek mau mlaku ya benakno. Njajal mlaku wong ngulon rono. Samaan Magareng. Sira lho. Lho nak lho kulino lewat galengan kok, Mas. Lah kudune lek demes tik-tik. Kowe malah kaya bar ditetaki ora. Kaya yen mlaku kaya macan luwe lho. Nah. Aduh. Ya, iki ora kena benggang ngene. Nggih. Ngene mula kulino. Lan benggang masuk angin ndak. Ah, yo. Jajal tirakno Pak Gareng. Pisan ka Pak Gareng, contohnya Pak Gareng. Cuk, ngene iki. Nah, saka kulon ngetan. Lho, iki lho. Nah. Iya. Ngawi sapa? Nyekat bis. Ayo, Ayo Om, jarane main kewek ngene wong luwes kok wedok iki. Alah, ndanga. Nah, mesem. langkae kok adoh-adoh men to iki. Ya wah ya wong iki cah wedok urung dadi kok, Mas. Urung dadi kok. Iki bocah sing urung kambon cah lanang ya Ya semono. nggih, betul. Amin, amin. Leres jenengan. Amin. Ya wis ora apa-apa. Nek semakin kesini harus semakin meningkat ya, Nduk. Nggih. Nembang kadung Tresno. Tresno karangane sapa ki? Mbah Narto. Mbah Narto. Ning bawane Mbah Kesi. Mbah Kesi. Mbak Kesi, Lah iya, Mbak Kesi. bareng ana sing ijo terus bojone diundang Mbah. Men derajate padha karo Mbah Narto. Ora, bojomu mbok tuwake mesti. Alah mbuh ora kenal. Yen nduk umiku. Ayo. Rinoso saya
atiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanem kalebu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati tembang menika iki kula aturaken dumateng Bapak Dwijo S. Ali Wirejo yang kepareng among tamu wonten ing Kuntadi Channel. Matur nuwun, Pak Dwijo ugi menerjemahkan dari bahasa wayang ke bahasa Indonesia alur cerita pada malam hari ini. Matur nuwun Pak Dwijo. Ugi Pak Joko Warsito, nggih matur nuwun kepareng memberi apresiasi. Ugi Mas Haryanto, Mas Nur Huda, Mas Yuda Ibnu Mutakim, kaos eksklusif dari Sanggar Madangkara, tawa, Mas Teguh Palur, waduh komen Mas Teguh ya, Suran Dalang Gendut beri jasa wonten Pendopo Madangkara, nggih, binjang tanggal 22, nggih, 22 nggih, 24 piye? Ngopo? 24 piye? Aku ditimbali Pak Bupati hari jadi ya. Aku nganggur. Nggih istirahat persiapan sampean lek arepe mantu. Justru arep mantu iki golek biaya. Kok malah mbok kon istirahat. Agar koncone ra payu kok seneng. Ya sok nusula ora apa-apa tanggap aliko lek prai. Mau urusane dawa kuwi. Ah iya. Ya nduk kadung tresna. Dimatne Om ning penak nduk. Ya. Yuk. Lamat wis katon tejane yen
setel radio ceklik ndelalah pas tembangi Kadung Trisno setel ngelincak ngarep omah lincak pring kae cawisane kopi kental gedang goreng anget udane teko Mendring teko minggat. mendringe apa Tagih utang. aku ora ngerti ora kulino ngono kuwi Oh, dekolektor. oh iya ayo ya Pacane Oh. sareng asri luar biasa iki lho mirasa berkarakter bocah Mutiara kependem ya Umi iki. Nembang sapa iki? Winong ayo Nong, ayo coba Nonong. ayo pelok-pelok Mas Dar Wah. ayo disupport isik iki ayo Kur yo nang Luar biasa iki sing diarani dagangan kemedol iki ya kaya winong iki. heeh Wis ayu, jogete luwes, suarane ya becik, bawaane ya apik, cacate gur siji. apa Sikile jeber. Ning iki nandhakake sikil jeber iki tipene wanita sing setia. tur wani rekoso Wani rekoso soal iki jeber iki nggo ngerem set ngene iki. Nah dadi iki Pakem ya? arep tumindak ala ora iso mergo reme pakem ora ninggal wewaler rumah tangga. Tipe wanita setia ya saka ngene iki. Leres sangat niku Pak Dalang. lho kowe kok bangga ngelem awakmu dhewe ora Mboten. Piye? Kan anu niki nek nggih ngerem kan nyat anu Pak. Lho, piye? Cocok to? cocok pakem Nggih anu maksudnya nek sing jahat no di Ndelok. kowe panganan kan ya mboten maksudnya. Kowe ora setia kowe kejem. Delok. garise piye garise Iki rezekine iki lho Mas delok niki iki. piye piye Iki dewane dewa katok. katok Katok. tak krungu Dewa katok iki tegese Katong. rezekine akeh. oh Ya Allah. Ning rada boros iki. Mboten. Mergo ana gambare sumur gumuling. Iso golek ora iso nyimpen. oh Nah iki apa neh iki jodone Mas. Yen ndelok kerut-kerute jodone kudune karo wong tuwa. wong tuwa seniman apa wong umum Seniman apa umum iso nuntun dheweke marang kebecikan. oh awakmu dadi awakmu malah dituntun karo Winong lah jane nuntun marang kebejikan iki Aku sing nuntun kebecikan agar kancane entuk rezeki meri kowe. Aku kok ngeramal wong aku dhewe nasib kurung tentu kok. iya Wis nang pamane kowe entuk kaya Pak Gareng kuwi panjenengane anu lho gemati lho piye njajal pamane entuk kaya piyayi ngono kuwi Anu Pak, jane nek gematine nggih kan sae. heeh Tapi kurang gede. oh kurang gede iya lek semone kok banting kelet kuwi Lah ora nggih, kula remene sing radi ageng ngoten niku Pak. Bang, tak golek ramuan Madura sik. iki mumpung enek kentongan Apa? Ayo, jajal belajar ketoprak no ayo iki apa kuwi lakon Sri Huning dadi wong loro iki sampean Sri Huning Mas Gareng dadi Srigala dadi anu dadi Wiratmaya Ning aku Mustika Tuban. Mustika Tuban wilayah Aku sampean Wiratmaya Bar ketoprakan kok nyegat bis. pemain ketoprak karo nyawang penontonnya ana apa ora ngono. Sri Uning. Sri Uning kok nyinden. Kula
Masku. Dan Kang Masku. Kowe iki sriune. Lah pripun? Sing alus. Lah kula diajari to. Lah kula Diajari, mboten nate diajari. ketoprakan lho, Pak. Nuwun sewu Kakang Mas. Ngoten ya. Yo. Nuwun sewu, Kakang Mas. Sarawuh paduka wonten Taman Sari. Hah? Kenapa, Pak? Wah, kowe budhek to, Mbak ya. Sarawuh paduka wonten Taman Sari. Sarawu. Sarawuh. Oh, Sarawuh. Sarawuh paduka wonten ing Taman Sari. Kula ngaturaken pangabekti kunjuk. Kula aturaken pangabekti kunjuk. Sampun kula cawisaken Sampun kula cawisaken. daharan klangenan jengandika. Daharan klangenan jengandika, Kang. Nenggih Nenggih menika Batako. Batako. Kok manut iki? Sriune. Enggih, Kang Mas. Teko kowe wani tokan ngurang toh. Sajroning aku jengkar saka kene, kowe ngopo? Hah? Kula namung ngemil, Kang Mas. Hah? Apa? Kula namung ngemil mboten napa-napa, Mas. Kula namung ngemil mboten kenal napa-napa. Ora ana Sriune kok cengengesan. Mboten, Kang Mas. Iki jane bocah iki kenal ketoprak ora to? Cah Tulungagung lak nggene siswa budaya Kalambret iki ketoprak besar lho, no. Iki Tulungagung ku gone siswa budaya kok kowe ora ngerti. Lah ya kono ngene Pak Siswanda siswa budaya kowe malah dadi sis kamplingi piye ora. Kula mboten nate nderek ketoprak. Kang Mas. Enten punapa panjenengan pasuryanipun katon merengut kan kados mekaten. Napa panjenengan wonten utang, Kang Mas? Ora ana Wiratmaya kok tagih utang. Mboten. Apa sing mbok lakoni? Tok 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 tok. Lho kok ora suwo? Apa? Kosek. Ora sok. Aja reng aja. Garengku aja. Wong kene iki urung tekan perlune Lah kok ben greget, ben greget. Greget ora krungu suarane. Wong kok malah ora ngerti. Seru ning ndi bocah? Kula mboten tumindak sedeng, Kang Mas. Urung tak arani. Lah, jenengan wau sampun tanglet lho, Kang Mas. Urung. Wau jelas sampun tanglet lho, Kang Mas. Urung. Mboten lan jenengan sepuh. Mboten, Urung tak arani wis ngaku dhewe. mboten. Lho, wau sampun lho, Pak. Jenengan apa kesupen? Ketoprak ana penonton yo ngene iki. Pak, wau jenengan sampun tanglet jenengan kesupen lho. Lah jenengan tuwek kok kula sing salahne kok. Kapok tuwek ora tebasne wi ora. Urung metu kentos. Wau jenengan pun tanglet to. Wis to. Pun kok terus ditok-tok niku wau kok. Ya ngene iki sing mari penonton do mulih ngene iki. Lah apa? Lah penonton pemain ketoprak loro we padu iki. Ora pancen yen ora ana bakat pancen angel, Mas. Lek ora ana ketegasan penonton kacau iki. Iya. Ayo nembang nek ngono. So ajar ketoprak. Tulungagung ki nggone pusate ketoprak. Siswa budaya kuwi dadi pelacere ketoprak, ya. Delok Bu Narsiam Subudaya. Nggih, Pak. Punten dalem sewu kegemes. Ngono kuwi. Aku mbiyen sik cilik iso ngalor delok kuwi. Iki marai kuwi. Ngalor lah ketoprakane gone ning loro omah kono lho aku ngalor. Iya keri yen iki ora pinten dawu sambung. Oh. Padha bojomu berarti. Oh. Nyek.
Ayo nang. Sakniki, Pak. Sesuk bubar. Ayo. Oh. Uduh. Uduh kuwi. Kemeruh ora. Aku mari pelatih vokal. Waduh. Anu nang di ngek ngono. Nah. Oh. Ngono lho. Aduh mati. Oh kok. Ya ngono kuwi. Heeh. Aku anggere krungu pinong ngono kuwi, ngene kaya kudu ngedol mobil wae aku. Ayo nong, dicucukne karo katok ya, ayo nong. Sakitnya. Gedian. Tuh di sini. Terus elok nduk. Simpan kembar tak senono. Itu kembar teman Mira. Semua apa maksudnya? Sego tahu tanpa petis. Tak lama semua tahu. Ut. Praharan negeri Madura. Oh Kakanda, Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga, cinta suci di lautan api, karena kini muncul sekopi, dia teman Amira, sungguh berani berulah. Enak ya. Bayarane padha ku. Lah nyini, nunani. Lah pancen kuwi background ya. Bayarane padha kok wahi. Mune rokne ya, Rek. Heeh. Berani vulgar Oh. diri, oh Kanda, Sri Basudewa, sudah sedia seragam api. Lihatlah sakitnya untuk di sini.
Tarik nong. Reng. Wah, suarane mengganyutian hati. Iya. Wes ayu, bawan apik, suarane apik, cacate gur siji. Apa neh? Jame saka TikTok 15.000 kuwi. Ngenyek kuwi 4 juta lho kuwi. Lah, tenan to, Nduk? Lho kok jam karo nyawaku larang jame iki. Iki sinden-sindene jame larang-larang. Heeh. Ome iki 5.000. Terus ngangge ratang lintang. Aja tuku sik ora. Kuwi sapa jenenge? Si Winong iki 4 juta, si Birgita 6 juta. Bukesi lho 250 lho. Bojo dalan kok malah murah dhewe. Ora penting bukesi sing penting urip kok ya. Ora iki tenan. Urip jame iki lho. Oke ora omongane ra enak. Jame iki ngono jam lho. Bojone bojomu ora ngrungokke. Mosok sing penting urip gitu lho ke. Apa ki? Wong lanang apa ki? Sampun, boten napa-napa. Oh, tujune wonge sabar. Sabar. Oh, yen ora balang mik. Nggih, pengalaman. Wonten melih ingkang ngersakaken wau sambung wanci dalu. Ayo. Sing nyasta sinten, Mas? Bir, ayo Bir. Bir. Bir temu ireng. Yang dipikir. Oh, sik awakmu sik ora. Kowe sik kok malah Mesti kok mau golek kanca terus to Bir Bir. Tak golek kanca, ya Mas Taslim Mas. Iki bawane kan. Oh ya. Ben pas iki kudune sing bawa lanang kok. Pak Ya. Taslim. Ayo. Ya Mas Taslim ora. Pak Taslim. Ora iso. Ayo, Rim, tambah ngantuk iki lho. Ayo Mas Taslim biasane campur sari jengklekan ngono. Ayo ngene. Tambah ngantuk. Semuci-suci. Ayo, Lim. Taslim. Biasane tas kresek kuwi saiki Taslim. Asmane Mas Muhammad Taslim saking Klaten. Nggih, nggih. Waduh. Aku wong nganggo helm kok dikeki blangkon. Gua reng. Aja sia-sia ta Pak D. Ayo. Ayo. Nembangnya apa? Sambung wanci dalu pun bawane. Nuwun pamundhut saking sinten kala wau? Wah, saking meta budaya. Malah sanggar tari meta budaya. Suarane jan kaya pramuka. Praguto. Siap ya Mas nggih? Siap, Kak. Kaget Pak. Emanipun Suarane apik, piyayene gagah, jarike ngepir. Wah. Yayi Ponakrami emanipun sliramu wis palakrama Yayi Birgita. Hop, semono lho, aja dawa-dawa ndak cetha kok bali dawa-dawa. Emanipun Yayi Birgita wis palakrama wis. Aku nganti piye? Nenek pama turung kok sengene bojone piye iki Aku gak manane ora ono sing meneng lho. sun ingkang anggarwa
Ibengne bare keplekne. Taslim iki anggere sing nganggo kacamata iki ganteng iki to. Tenan. Ya campur sariawan kacamatane rambute ireng dadi kaya tukang las kae. Ireng tur gedhe. Ayo. Wong ayu ngrap rujit wae cah kok ayune kaya ngene cah. Hop semono lho ya. Dawa-dawa lho. Iki roman. Tangan kiwa nyekel mik, tangan tengen iki dipindah. Piye. Nah, iki ngrangkul kaya ning omah kae lho tangan tengen nyekel ciduk. Contohana Pak De, contohana dhisik. Ya sing bawa Pak Taslim. Lho, ngene iki ya ra. Ngono ki contoh nang ndi, Bu? Wah, matir to. Ha ya kono. Heeh, ben pipisik. Prandene maksa syukur mati cah jebul nimas uga nglanggati cekel-cekel no tangane mambu permen blis ora. Ayo to sambung rasa Ra romantis wis diomong. gimana sih Wah, tangan kiwa ki nyekel bokong, tangan tengen. nanging wanci dalu delok iki lho Oh, arep budal sekolah to, Le. Abang cah SD arep udah sekolah ora. tan ana ingkang ngrubeda nyuntak Nyuntak tresna tak kira nyuntak nadyan jaman. mung srana piranti Wah, suwelek cilik metet gede arum. Asem iki kaget ora. kesempatan iki Wong ngono kuwi ngene mari bingungne operator son loro bianter Pak Manu. gambarmu uga ngeglo matur nuwun Mas Nggih, sembah nuwun Mas Muhammad Taslim. Sing gedhe pangapuntenmu Kang Mas pepujanmu
Terima kasih Birgita. Birgita joget kok ipiti kok mburi piye maksudmu? Lah saking nyemangati dheweke, Mas. Iya. Berarti diimbangi goyangane wis dede. Ajake bocah iki apa udunen kok ya. Nang apa? Goyang lho kaya guang molong. Kreasi pancen ngono kuwi perkembangan zaman nggih. Aja dipleroki. Ya. Sing nembang Lintang-lintang iya berdiri duet karo Pak Gareng spesial iki. Oke. Iki ya putu wedok iki. Ah iya, Iki putrane apa iki jenenge penyanyi hebat sinden hebat Mbak Putri. Sing kakung ya pengendang jos. Kuwi Mas Lonteng. Wis pokoke urung ana pengendang nika-nika ya bapakmu sik sing nika-nika. Pripun, Pak De? Ya wis ya nika-nika kuwi. Nika-nika pripun? Tegese kendangane. Oh ya, saiki kuliah ta nduk kowe? Nggih, Pak De, kula kuliah. Kula ten isi. Wis semester pira? Semester 3 niki. Oh, murah yang semester 3 kuwi murah ya. Semester ora semeter. Ya muga-muga lancar ya kuliahnya. Amin, amin, amin. Sebabku kepinteranmu tokno bengi iki. Aja dipleroki dibawani apa? Lho, bawa apa ora? Monggo, enten siap bawa mboten? Mboten, mboten Pak De. Mas, aja dipleroki. Pas lho diboki ya. Ya, sing penting lak kula sukane pas. Terus, Jenengan mawon, bawane jenengan mawon. ora ana gaweane sinden bawa kok gareng. Ayo, ya ora ya langsung wae, langsung. Ya. Langsung ya, oke. Nggih. Buka saking saron, monggo. Diaturake aja dipleroki pamundhut Pak Lurah Klicorjo Pak Gus. Monggo. Matur nuwun genduk lintang luar biasa ya. Mas Gareng. Ya, Mas. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Maksudnya Sego kupat sego liwat ora liwat andum slamet. nggih. Damar mancung cinupet anggenipun goro-goro lan seneng-seneng suka mari suka. Ngaten mbok bilih wonten lepat lan kirang kula nyuwun gunging samudra pangaksami kepareng kula lengser rumiyin, Mas. Inggih.